Awas lo, cu nyenggol iki ya. Aku mau gelap, Pak. Iya, berdiri ya cu ning kono. Nang berdiri ya, Dek. Kamu duduk sini ya, Wena. Loh, duduk sini enak banget. Nah, berdiri, Dek. Berdiri, sayang. Layer trap. Apa ora ya rambut saya? Kuwi model apa lu biasa? Kae. Wah, kae lho tak temu mong. Iki ki ngene ya, Mbak, sematingan ya. Wis bar sematingan. Entek piro sak mau kuwi? Ana to sih, Mbak. 200. Tebel jan tebel tua. Akeh rambuté. Rambutmu ki anu ya keriting ya nit. Kaya bu ngono kae. Ya Allah, oh ya. Rambutmu ning ket SMP wis tak anu. Smoting terus. Terus smoting terus wis sampe mbale tak smoting. Iki wis suwe for dek ben gak terus smoting mergo jilbaban itu, Mbak. Bar nikah kan langsung gak smoting. Duduk anu, kena rambut lo. Anu sana duduk belakang sini. Nah. Bisa, Dek. Sana duduk kursi. Kak ini. Nak rambut nunggu. Dikasih ya, Mbak ya. Mbak dikasih ya. Nong. Nah, iki akeh pertama kali gelem kuciran iku. Akeh sedine iki akeh biasane diguwer. Gak perlu. Lah iki petan kok, Mbak? Heeh. Tak kucir loro, langsung dhuwur ngisor nek pirang diguwer. Wis gak sida kuciran. Loro iki bekas nek dikucir ya ora ya. Thank you.
sekolah nek iki. Heeh. Wes. Aspira. Tekan kok dari mana kamu? Sana sana duduk duduk naik kursi. Tapi pun nyawangi ya, seneng ini tiwana betul.
tapi sing duwe ngelu ngopi. Betul. Sampeyan ngelu Mas ya. Kayak rambutmu tebel banget lho. Cilek rambutmu kayak ngene lho. Heeh. Tapi Dewen pas SMA gak gelem dawa, Mbak. Lho. Kenapa SMA mek sak bahu terus kene iki nggo. Kok iso dawa? Gak ngerti. Kayak unik men. Anu, biyen kan keriting-keriting kaya gak iso modot-modot, bisa iso moting iso kesat modot. Rambut keriting kan ngono. Masih tak lha iki piye kene? Mas lha wae kan ketak dawa lho, Mbak. Malah bar lalu belum tuh. Sak suwene sis moting. Sampai tak tahu ngono ya. Bagian kini ki susah ditonton nak muka bekas ya. Ape ningkir anu ini kan ekor keramas rambutnya mapan tembomu ngerti lho ini anak cowok ke lho anaknya tambah cilik tuh mbak nari lho oh mbak ya. Apa dia? Ya? Gak jenis oh raja nih biar lemu ketokan keempat mulai lah kamu lemui bersyukur ya Allah aku lemu banget aku lho pengen lemu aku pengen agak buru malah tambah lemu tapi nek lemu itu seger ya itu seger cabai face itu bagus. Oh, cantik.
apa, lihat yang samping. Wah, dia enggak mau bergerak gini. Wis, cantik. Oke lah. Oke lah. Udah mau dipotong, udah bagus. Nah, ini nanti udah enggak susah nyisirnya. Udah rapi, enggak perlu disisir lama-lama.